Lara genah iki. Lali bapak Wah, piye kuwi? seru banget Urip ora? Waduh mati. Ah, suwah iki. Mati. Ditukokke anyar iki. Wah, tombol HP iki. Jan. Wah, Jan. Apa kuwi? Ndak apa, Pak? Bale. Apa Bu? Rame. Seru ya. Ki akad warisan lho. Harapan sesan. Heeh. Kita tetep dicaske ya. Aja lali lho dicaske lho. Ya, Tak nggon ndelok ya, drakor hati-hati. nek bali saka arisan. Wis ya, tak tinggal sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, seru ya. Dan ngantuk ngopi kopi ya. Seru tenan nih. Jan. Wah, ragu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, Malah sing ragu. ndelok TV apa piye kae? Wah, main kurang siji. Lho rampung ki, balik mau ki. Wah, iki meneng-meneng tahir oh. Terus tambahan waktu ya. Wah, Penal suwe iki. men. Ayo. HP ini mau ndi? Sik tak kon caske mau. HP. Ya, HP HP sik mau lho. Tak kon caske mau lho HP ku. Aku ora mau to dicaske iya. engko tak ndelok TV nggo drakorane. Nanti ya kan ya. Kali aku. Nah, piye kok lali ki? Aku Dicas ora sidone iki? Wih, aku mau wah, masa nak kulkas, Bu? Nang kulkas piye kowe iki? Pokok ngecas kok pakai kulkas ki. Waduh. Iki Oh, lara genah iki. lali bapak Wah, piye kuwi? seru banget Urip ora? Waduh mati. Ah, suwah iki. Mati. Ditukokke anyar iki. Wah, tombol HP iki. Jan. Tenan ora kenapa? Makan. Wah yo, Kok sesuk ngecas tak malah. nganggo HP sih jenis sik wae sing cilik. Kok ngecas maka kanggo anu. Iya, Tombol iki. Nggak salah tombol HP aku. Jan.